Sebutno Enak iki lho. Jenenge konser lapangan. Lho, wedhus kuwi saiki ngene iki lho, ngene iki kupinge. Ngono kuwi. Bibit itu menentukan kualitas. Heeh. Jadi lek tukune bibit kuwi salah, engko seterusnya ya salah. Golekane wonge ngungkuli golek pesugihan. Ya alah, dadi dukun lho saiki. Sehat, Pak Bayan? Sehat. Eh, Pak Woding ya, beh leng lantik disalini kami tua dadak mangan lho, Bayan. Iki nyapa neh iki ruwet perkara. Ora ruwet iki, enek wong kangen sik to. Eh, Piye piye? Enek wong kangen. Enek-enek apa, infone apa iki? Brotoseno apa wis gak ngingu wedhus, kok suwi gak mbok konten, Mas Jack, ngono? Sapa sing takon ngono sapa? Enek ra tak Sapa? sebut enek. Sebutno jenenge. Kok Sebutno Enek iki lho. jenenge konser lapangan iki. Gila kok dikecek karo Pak Kamituwo dari Kaliboto, Wonodadi, Blitar ya. Iya. Pak Bayan, ya akrab disebut dengan Pak Bayan karena mulai berdirinya Brotoseno Farm akrab disebutnya Pak Bayan ya. Iya. Jadi aja nesu mulai diceluk Pak Bayan senajan Aku saiki sabar, ora tau nesu kok. Kami itu arep bayare dhuwur ndi ta jane? Lah, wis ora padha. Padha ya. Bayarane yo padha. Iki dilungkas lurah ra maju iki. Eh? Eh, ndak wani mikir Eh, aku. bene wong arep bendelne iki, kon lurah iki. Eh? Bahas wedhus ya. Lah, Iki ngomongnya isu yang beredar seperti itu isu apa gosip apa tenan? Iki ngomongane sikil papat e po enak. Lah iya, Ngomongane cek liyane. ngingu apa ora iki lho, isu beredar iki tenan apa ora niki? Lho, wedhus kuwi saiki ngene iki lho, ngene iki kupinge. Ngono kuwi. Tapi kan cek ngingu ngono lho. Ngingu. Ah. Nek sing ngene kuwi engko dilungkas. Ini kandangnya berapa panjangnya ini? Yang satu lajur ini berapa? Basa Jawa lho po enak. Piro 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 dawane pirang meter iki? Oh, nggih, bahasa Indonesia ndak lupa 11. Bakal sejarah yo. Bah, iki rada ngati-ngati, geng iki. Iki tukang celatu aku ya iki lho. Ngomong ra patek wani sembrono iki. Iki pirang meter iki? Sing sisih kene. 31 meter wae. 33 meter lah. Berarti 66 meter Iya. totalnya. Iya. Oke, iki lho cek ngingu wedhus semene mbane iki lho. Kok jerene cek ngingu apa ora sembrono, ngerti kecek mbuh malahan iki. Ini berapa kamar berarti, Pak Bayan? Pirang kamar iki? Iki 22 44. 44 kamar. Sing ning kene 44 kotak. Iya. Sak kotak iki nek wedhus sing sampan geluti saat ini kuwi diiseni pirang ekor sak kotak? Iki ya enek sing siji, enek sing telu iki, enek sing loro. Berarti maksudnya wedhus ngenean lho, wedhus iki. Aja wedhus ngenean, digenahne mereke. Ah, ya kleru Kok neh wedhus lho. ngenean Apa iki lho. wedhus jenis piye? Jenis Wedhus apa? jenis ngenean ki ora. Ini jenis kambing apa ini? Oh, lah ngono Ah. tak jawab. Jenis kambing apa ini yang dipelihara saat ini? Iki ketokno sing iki sanen. Oh, sanen. Nah, iki jenis sanen. Sanen itu seperti ini. Nah, Saya dengar mitosnya ada yang full blood, ada yang Nah. F. Ini termasuk yang di layar ini iki full blood. full blood. Itu Ya. ori berarti. Iya, ori. Asalnya dari mana? Asalnya kalau aslinya ya kambing sanen ya dari Bukit Sanen, Swiss. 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 Luar negeri kono? Iya, Eropa, tapi berkembang biaknya Di sini. Australia. Tapi iki Australia. imporan ya. Iya, Asli full blood. iya asli iki. Nah, aku kepengen nek tindike bolong kuwi. Nah, Oh. Yang membedakan yang paling menonjol apa nih? Nah, dari postur tubuh, kepala, telinga, tanduk. Nah, Wah, ya koyo kambing seni ya. nah, sing sebelah iku Anglo Nubian tapi cross kayake. Iki cross Anglo. Anglo. Anglo itu sudah ras sendiri. Ya, ras sendiri beda. Oh. Tapi masih termasuk jenis kambing perah. Iki tapi iki ori atau Sudah F. cross. Oh, cross. F, ya. F turunan. Iya, Terus keturunan. bercampur dengan kambing lokal. Iya, bercampur kambing lokal Oh. silangan. Lek basa penake silangan. Silangan. Iya. Untuk orinya di sini ada enggak yang Anglo? Gak enek, Mas. Enggak enak ya. Iya. Oke, ini spesifikasi aja ini yang F, teman-teman. Jadi untuk bentuknya ini yang F, corane turunan. Hasil silangan dari Anglo Nubian Ori disilang dengan kambing lokal keluar ini ya, Pak Bayan. Iya. Oke, kalau ini tadi contoh yang sanen untuk original atau akrab disebut dengan full blood, full blood. Nah, oke. Terus wedhus putih sanen ngene iki lek PE kan utamanya dirah susune dan juga bisa dilombakan ikut persenian. Lah iki dirah khusus apane? Ya intine diperes susune bendino. Berarti kambing perah lah pena ya. Ya, ini memang jenis kambing, Kambing perah. Perah. Sanen wi. Dari Sanen, Anglo Nubian atau kan macam-macam, enek sing Toggenburg, Apa nih? Toggenburg Alpine kan itu kan jenis-jenis kambing perah yang Tapi rasnya sendiri-sendiri. Ya, punya ras sendiri. Tapi intinya ya gini, kok ras mana? Kadang enek sing takon. Jadi untuk kambing perah iki jenis apa ta sing paling akeh? Nah, kuwi kadang bingung lek nyari. Lah, piye lek nyauri mathuke? Nah, kadang enek enek sing sanen yo akeh, kaya Toggenburg yo akeh, Alpine yo akeh. Cuma yang terbaik ya tergantung perawatannya juga. Heeh. Tidak membedakan ras itu. Iya, tidak membedakan ras. Oh, berarti lek diomongne kambing perah yang terbaik jenis apa ngono kuwi Enggak bisa jawab. Tergantung di mana posisi tempatnya dan perawatnya ya. Iya. We Lah, saya kayak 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 kambing PE pun enek sing metu 3 liter lebih kan ya ada. Untuk kambing lokal pun blegon yang ngarani kambing blegon enek juga sampai metu 3 liter, 3 liter setengah kuwi enek. Tergantung genetik dan di mana genetik itu dipelihara ya. Ya, terus yang Pawang paling juga mempengaruhi berarti ya. Ya termasuk ada nutrisi yang kita berikan ke kambing itu. Oh, alah alah alah. Kuwi lho, geng. Jadi jangan terfanatik di satu jenis. Nah, oh. Pilihlah sesuai dengan kemampuan dan skill yang Anda punya. Ngono ya. Iya. Oh. Ojo panik, wah, aku lah rasanya enggak, mari jangan begitu. Karena untuk kambing lokal sendiri enek sing susune metu akeh. Lokal wi padahal. Iya. Oh, berarti posisi lokal wi pawange memang betul-betul telaten lah carane. Iya, makanya ada enek konco-konco ngomong, aku ra dol F, ra dol full blood, aku ngopeni wedhus susu. Ya, karena yang dipelihara itu macam-macam. Tapi susunya nggak kalah Panggah susu wedhus. Ya, panggah susu wedhus. Oke, wi sedikit penjelasan tentang itu. Wes engko lek tak jelasne tak tekoni kuwi ra enek entek karena ada beberapa ras dan jenis. Saiki sing dipenasarani wong-wong ya toh, terkait tadi tentang jik ngingu pora. Ternyata alhamdulillah malah berkembang pesat dan oke koyo ngene karena dhewe ya suwirarene, geng, ya toh. Wonge golek-golekane ngungkuli golek pesugihan. Terus cara ngopeni semene iki anak kandange piro? Iki ora duwe anak kandang. Lah dalah. Sepanjang 66 meter iki ra duwe anak kandang. Nggak duwe. Ngapunten, Pak Bayan, jenengan sebagai peternak aktivitas asli itu sebagai apa? Maksudnya iki Piye to, pertanyaan mau bingung nih. Ngene lho. Piye piye Lek piye. aku kan asli nggak enek liyane sangka perdantian dan perkambingan. Mek blang ngendahi ngopeni wedhus. Eh, cara aku engko nyambi dodolan mas yen yo ora. Nyambi piket nyang kantor polisi, wong aku yo dudu polisi. Nah, jenengan ini basicnya itu sebenarnya apa? Yo basicnya sama roh dhewe, aku basicku perangkat desa. Perangkat desa. Ya. Apa ndak, piye yo? Cara Mengganggu tugas ini maksudmu? Oh, mengganggu aktivitas atau waktu jenengan dengan rawatan sebanyak ini. Ndak. Sampeyan ngerti itu bank pakanku kan enek. Heeh. Posek to iki cek tak dawa-dawa durasine ben panjang, heeh. Berarti ndak mengganggu ya? Ora mengganggu. Terus Wong, cara makan wedhus sakmene 20 menit selesai. 20 menit 20 selesai. menit selesai. Lah, ora percaya kon teko rene. Jam ya apa? Ya. Jam ya apa? Isuk jam 6 6.30 kan ya wis Wayahe aktivitas. Ya. Oh, berarti sebelum kantor ibaratnya ya? Ya. Belum jam jam kantor umumnya lah carane. Itu sudah dilaksanakan. Ya. Eh. Kalau sing meres kan bojoku karo anakku. Berarti nggak ngarit ya? Wah, lek ngarit kesel, Mas. Lah, Aku tarik kesimpulannya aku mengasline mek kuwi ngono lho. Lah, aku lek ngarit apa pantes aku. Ah, terus nganyel nih mau bicara ampun. Nanti yo ngonten wong siji ki jan wis siap edan pokoknya, wong delon to wonge kaya lho gregen kan biyen ramane. Lah, ora ngarit wis ireng lah. Iki lho, aku mengasline kan tekon ngene. Jenengan sebagai kepala dusun kami tuwa. Iya. Terus wedhuse semene kae, lah lek ngarit apa yo entek wektune diki ngarit lho, tibake ternyata tidak ngarit. Enggak. Enggak ngarit. Ngaritnya kadang ya 10 hari sekali, seminggu sekali. Babat sak dekan. Iya, chopper. Berarti mainnya apa itu? Hijauan segar atau bagaimana? Ya, Yang dikasihkan serat. Untuk hijauan segar kita ada lahan pakan. Oh, ada lahan pakan sendiri. Kandang lawas kae. Oh ya, burine kandang lawas kae. Nah, kita tetap lahan pakan hijauan, terus untuk sing di silase itu ya kita nukon di tebon-tebon ke sawah itu. Tebon-tebon ke sawah. Berarti limbah dari petani ya. Ya. Sing seger berarti panggah diwehi. Biasanya tetap enek. Bahan tetep enek. Nah. Titik-titik penting panggah dituki. Karena kambing itu lek misalnya pakan silase terus dia ya bosen. Oh. Ya kayak wedhus. Di rolling lah carane. Iya, di rolling. Oh. Misalnya pomo isuk sore terus odot atau sekut gajah ke ya dia ya bosen. Kudu di rolling. Iya, di rolling. Ya, kita harus Pinter-pinter ya. Ya, neng kalau wedhusnya kurang mangan kan hasil susunya juga kurang. Oh. Berarti harus melihat kondisi perilaku perharinya ya. Iya. Kuwi lho, geng, sing dimaksud bukan hanya jenis yang bisa menentukan kualitas volume susu, tapi di mana jenis itu berada, di tangan siapa, itu bisa mempengaruhi volume jenis susu. Bah, ngono ya, Pak Bayan Roy. Bahasamu saiki. Lho, saiki diomongin templok golongan kami tua lho. Bahasamu sing penak-penak. Ya wis pantes rong dadi magang lurah iki kira-kira. Eh? Ngono kuwi setidaknya. Nah, iki kambing-kambingnya Ya, ini seperti peranakan. ini. Ini peranakan sudah sekarang sini. Iya, ini 7 bulanan. Berarti 8 full bulan. blood ini ya. Iki enek sing sanen, enek sing cross. Ini F2. 7 bulanan. Berarti hampir sudah siap menuju perkawinan ya. 3 bulan lagi. 3 bulan lagi. Karena nanti induk yang belum siap posturnya itu akan kurang bagus pada peranakan dan juga Oh, berarti induknya. Dimaksimalkan secara postur dulu lah, ben Iya. kondisi. Lek wong ngarani ben gedhi dawa dhuwur dhisik. Oh. Lah, engko lek wis posturnya wis bener-bener siap atau usianya wis siap, Terus dileboni. Ya nanti enak kan ini nanti tempat koloni neng kono kae nge dileboni lanang siji. Wah, koloninya di sana. Ayo ayo, aku pengen terno rono yang delok nyang koloni kono yo. Iya. Ini berarti tempat tangkaran iki ya. Iya. Terkoleksi yang di sini. Iya. Yang di sana tempat koloni. Iya, tempat koloni. Oke. Jadi ketika belum kawin atau yang siap peres atau yang sudah mandiri di sini, ketika masa persalinan KUA ning kono kae lho. KUA iki. Oh, iki KUA iki. Iku ini diumbar, semi umbar. Iki di koloni. Ini berapa ekor kasih pejantan berapa, Pak Bayan? Ini nanti misal ada betina 20 ekor pun satu jantan cukup. Dalam waktu satu Wedokan bulan. 20? Iya. Wah, ora. Nanti positif 99%. Malah jarang gagal kalau yang koloni ini. Ora impoten lanange ya. Iya. Ya iku lek anu Lek YouTuber mungkin impoten, tapi Waduh, nah iki lho. Lek untuk kambing ini ndak Bergiliran ada masalah. Paling ya. Iya. Oh, berarti Biasanya bisa 20 ekor itu semuanya hamil, jarang yang gagal. Ya ada mungkin satu itu sudah paling banyak, bisa tidak pernah gagal. Untuk 20 ekor ya 20 ekor yang hamil. Berarti katakan 99% pasti dadi ya. Jadi, iya. Tapi lek nglebokne koloni kuwi pirang wulan? Lek ngemporne iki, lek Satu ngrabekne. bulan, satu bulan setengah cukup. Wes. Wes cukup. Jadi yang sulit-sulit hamil ini iki, geng, solusinya mungkin ilmu dari Pak kami itu atau akrab disebut Pak Bayan Brotoseno. Meteng-meteng angel barang wis plong awor dadi sisi lanang ini lho, dientas karo tengah sasi berarti susune 2 sasi engko wis penak. Mulih wis hamil engko. 99% ya. Iya. Sing tak alami ngono, mungkin olah kuwi ngapusi gitu monggo karena tempat lain juga beda. Tapi jenengan kan bicara sesuai fakta yang jenengan koloni kan ngono ta. Kuwi lho, geng. Wah, iki wis ayem-ayem. Iki sudah berisi belum iki? Belum. Dislem urung iki? Belum. Iki mungkin satu bulan setengah lagi engko tak plungi lanang, tak tambah sing dari sana, nanti ada yang beberapa ekor pindah rene, nanti Lah, karena apa? Belum siap. Oh, belum siap. Ya, belum siap. Oh. Lah, tondo-tondone kesiapane piye maksudnya iki? Ya posturnya udah gede, terus biasanya nek niteni puwe nak didelok wis poel apa urung. Wis poel wis mangsung Nah, ya. lah poel kan. Ini berarti doro-doro ini. Oh. Oh, urung Nah, apa ini ya? kan belum poel. Oh. Benake wong ngomong nututne usia. Karena gini biasanya untuk yang pernah saya alami. Lek urung cukup umur biasanya anaknya mek siji. Terus untuk hasil susunya ya kurang maksimal. Beda dengan Mempengaruhi juga. Iya, pengaruh juga karena Karo hasil volume susune iya oleh liter wi? Iya. Walaupun pakannya apik, Iya, mempengaruhi, kurang maksimal. Berarti yo karek anu yo menentukan ambingnya barang yo postur. Iya, postur menentukan ambing. Lagipun nanti afkirannya kan gede-gede toh. Oh, alah. Berarti ini membentuk postur. Ya, kok lek posturnya memang belum siap kok terpaksa dikawinkan, yo mana, yo metu susune tapi kurang maksimal. Engko biasanya anaknya mung siji, lek wis posture cukup, cukup usia, cukup postur, biasanya anaknya loro. Dadine wedhus yo gede. Jadi ini wedhus khusus gede terus Susune ya hasil gede ya? susu lebih lebih bagus. Geng. Ilmu, geng, ini pengalaman dari Pak Bayan yang diterapkan di sini. Cara perkawinannya memang betul-betul secara postur bentuk fisiknya sudah siap dan juga mengetahui tentang usia atau poel giginya. Wes ngono ya penake. Ha ta, Pak Bayan ya? Iya, betul. Iki jenisnya apa ae? Pakane maksudnya. Pakannya Pagi itu yang diberikan apa? Silase biasanya. Pagi silase, Terus ada sedikit konsentrat. Pagi. Iya, Berarti yang dulu silase, terus konsentrat. Ditabur konsentrat. Tabur ya. Jamnya atau hampir bersamaan? Ya kira-kira jam 6.30, jam 7 gitu. Maksudnya silase sama sentrat itu jedanya berapa jam atau langsung? Langsung. Langsung. Wah, berarti silase rampung nabur, terus ditaburi sentrat. Iya, Oh, itu pagi. Pagi ya. Terus? Sore ya juga begitu. Berarti pagi dan sore. Iya, pagi dan sore. Oh, sore sama silase sek. Silase ataupun mungkin lek disilang apa itu rumput odot yang sudah dicopot nanti ya juga ditaburi. Tapi anu apa jenenge seger. Segar. Karena odot nggak bisa dibuat silase. Oh, ndak bisa ya. Angel dadine ya. Atau angel. Karena anu ya, Kadarnya terlalu kadar banyak. Air. Ya. Biasanya apa? Sing paling penak digawe? Paling nak ya tebon jagung. Tebon jagung. Tebon jagung itu paling penak. Lek anu, kulit singkong kae sing sampean giling pas di konten kae. Oh, iya toh. Musiman. Musiman ya, karena lek ndak musim larang, Ndak tidak musim nutut larang. Ndak nutut. Taruh dene lek ora musim nebangi godhong telo musuhe ning ngaton entan alun-alun kono engko malian. Kasus engko malah. Kasus. Yo balik rono neh yo. Wis iki jantina. Rono neh no. Rono neh lah sing kae. Nah, itu kandang apa neh iki? Kandang tuyul atau kandang apa ini? Lah kandang pesen aku kok gene, Bro. Sik to, sabar, pesen keri njaluk dhisik preseneni wong-wong aku. Punya aku mari Aja ngomongne kandang ki mumet aku. Aku mari rong DP ya. Ngene lho, delon wedhus e kandang semene dawane teko aneh-aneh Pak Bayan ngingu wedhus apa ora iki. Kandange lek ditotal ratusan meter kaya Sing ngono. takon sapa? Kowe japrinen ya. Oh, engko tak screenshot. Iki kandang bagaimana ini? Iki nggih sapian. Sapian. Berarti sapih itu mulai lahir atau gimana? Ket kapan misahe rene iki? Ya, Ket usia berapa? 1 bulan. 1 bulan pindah sini. Iya. Tapi dengan pakan yang treatment yang khusus. Khususnya apa kuwi? Mari lek biasanya lek cempe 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 yang lain di syukur disapih tok kan bodoh kecentet akhirnya mati. Lek iki dengan sak bulan tak pisah tapi dengan pakan-pakan yang khusus. Penake wong ngomong cara wedhus PM biyen iki setutan. Iya, setuju. Menune. Tapi bukan dengan susu, dengan cara lain. Lah iya menune maksudnya di dhewekne. Iki ya kon ngomong ning kene. Lah iya no, lah piye mriyo rugi iki ilmune lek ra ditularne wong-wong. Iki larang. Mosok sugih arep dipek dhewe. Kuwi ben dikrungokne wong-wong, syukur bagi bisa bermanfaat. Ngono ya. Jadi ilmune iso berkah. Aku tau ngaji ngono iki. Jak ngaji angel ram ngene iki. Aku ngaji nek YouTube. Hahaha, apa berkah ngono kuwi? Ya berkah ae, Pak. Ya berkah. Iki tak kayak konsentrat BKK karta awe skim. Konsentrat BKK, BKK skim. Susu. Iya. Tabur apa udot? Tak Sekim, tabur no. Sekim ya. Skim. Jadi tak aduk dadi siji terus tak gini. Iki ya uji coba tapi alhamdulillah berhasil. Loh, sekimnya diaworne konsentrat. Iya, tak awer konsentrat. Berarti gak dicom. Enggak, Tabur sini? Tabur sini ya. Oh. Berarti meringan anu ya, Enggak ribet lah, enggak. ngringene penggayaan. Juga ngirit. Ah, kuwi geng. Jadi sekimnya susunya tetap masuk, Ya. cuma ndak didot satu-satu. Ndak. Langsung jadi siji konsentrat. Ada keterobolan tentang percobaan itu? Sementara ini alhamdulillah enggak ada. Mencret-mencret barang? Enggak ada, Ndak ada ya. Lek mencret apa nganggo resepmu kae? Apa? Ora tau Aja- meneh aja kene kok diomongne. pas nyalai aturan. Aja diomongne. Lek Iki jenenge F piro, hei. F piro ngene iki apa ori? Iki ya enek sing sanen. Enek sing sanen. F4, F3, F4. Wis pokoknya dikumpul nih rene ini ya, sing sapian. Pokoknya dikumpul nih rene. Oke, gitu. Pak Bayan, Iya. saya lihat kemarin kan ya ada orang yang studi banding Lho, atau piye, Sik, toh. Kok mesti gampang men wis ra tak terusne lho kingko. Aku penasaran lah ada bahasa Alah, bahasa Bu. Sing rada penting ngono Studi piye. Bandingkah atau yang magang atau yang penake ngomong belajar ke sini ya juga ada atau juga diperbolehkan. Ada yang ke Jawa Tengah ya nek, Jawa Barat ya nek, Ke sini. Ya. Heeh. Itu Tapi ngono iki salah ora ya? Piye? Lek wong belajar ini, wis tak kon ngewangi ngarit, tak kon ngewangi nyoper, tak kon ngewangi makan tak sampai iso. Sik, pamite piye rene kuwi, dolan apa anu? Dolan ku mau kon ngewangi ngarit yo kleru. Pamite itu Belajar. Belajar. Belajar ya, belajar. Berarti belajar, niat belajar ke sini. Iya, karena basicnya dari nol. Heeh. Yo ora kleru, Pak Bayan, lek belajar, tapi tamu ngene iki cara YouTuber ini barang mau kon ngewangi ngarit barang ki yo engko lading arit barang ini iki iso main engko. Tapi memang niatnya dari sana memang izinnya Belajar. Belajar. Lah, aku bukan belajar engko lek wong rene gagal karena aku izin. Berarti nek kene ora tak warai sing bener. Intine cara bahasa simpel dan kita rapikan, magang boleh. Ya boleh. Tak warai sampai iso. Sampai iso. Sampai ngobati wedhus Minimal berapa dengan bulan ilmuku. Belajar di sini? Biasanya lek bocah cerdas, tapi lek ora pati pinter kaya awakmu kuwi rada suwe. Ih, lo kena nang. Oh. Biasanya sing wis-wis berapa bulan kaya panggah balik rene ae lho. Berapa bulan Lah, ini? Bocah cerdas lah 2 minggu wis pinter. Eh, 2 minggu. 2 minggu kok dhek upama wedhuse ora kudu kok kene, bebas milih. Bebas. Tapi misalnya dhek ngopeni, engko biasanya ki wis iso lah. Setidaknya punya bekal, Iya, pernah punya belajar dari sini. Bekal iso cara nandur suket odot, bekal carane ngarit, cara nyoper, cara nggawe silase, cara Mabluk nih kabeh wi. Iya, carane meres susu, carane lek wedhus masuk angin piye, lek pilek obate apa, sampai detail. Wis sampai finish lah pokoknya ya. Iya. Dan itu persyaratannya bagaimana? Ora nek syarat, ora bayar. Cara KK KTP, dadakan PWP. Ndak, ora gawe DP ya. Wong gendeng iki. Oh, edan iki jeneng wong gendeng iki. Dadi wis pokoke nggawa surat izin ngono ya. Iya. Golek jek bocah ya izin wong tuane kan ngono to. Iya. Engko dadi golek-golekan Pak polisi engko. Carane anu bayar apa ora wi? Belajar di sini. Ora, gratis. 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 Tis. Lah, tidurnya bagaimana? Ya lek ora nek nggon ya tak siapi. Ya Lek trimo turu ning kene Iya. bisa tidur di sini. Bisa. Lah, mangane piye kuwi? Mangane ya sak pangane padha karo aku. Padha ya. Mau ora padha karo wedhus, padha karo aku. Padha karo sing Iya. heeh. Aku mangan ku bisa ya mangan. Ngono, tenang ae. Wis ngono. Jane jaremu kuwi kon berbagi ora ketang ilmu. Lek berbagi duit kan ora duwe, lek berbagi ilmu kan ya ora Bermanfaat. Bermanfaat ya. Oke, lho. Asline wonge ngene iki Misalnya asline. Misale ngene, awakmu marai wong ternak wedhus terus akhirnya wong. Akhirnya wong piye? kuwi sampai berhasil, terus hasil iki iso nggo nyukupi keluarga nyekolah. Nah, awakmu seneng ora? Marem. Lah ya kuwi. Ngono ya. Marem lho sing menteleng. regane. Iki ngomongi penyeneni kuwi mengke. Wah, kok kudu arepe ngatem ya lho, Geng. Mari awakmu Lho, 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 lho. Ngono ki angel. Jadi yang beliau utamakan adalah satu, pasti sedulurannya semakin raket karena kalau magang dia tidurnya juga pastinya di sini lek trimo ning kene ya. Iya, terima. Itu. Misalnya Kedua, kurang marem, wah, aku ndak nyaman nang hotel kok. Kedua, ilmu pengalaman yang beliau lakukan selama berpuluh-puluh tahun bisa tersalurkan dan bisa bermanfaat. Ngono kuwi wonge wis marem. Asline wonge apian, Geng. Lah, lek mun delok kuwi lho kurang gemet lho wonge asline kuwi. Alamatnya ini posisinya di mana, lek enek wong tentang konten awake dhewe mengke bisa tertarik dengan magang gratis dapat ilmu di sini. Itu alamatnya tepatnya posisinya di mana? Rumahku siji, ya panggah. Oh, iya, aku teko alamat. Kantor Desa Kaliboto. Kantor, eh? Kantor jadi kan kantor desa mamaku mepet. Sing duwe sampean ya? Meh. Kantor Desa Kaliboto, Kecamatan Wonodadi, Kecamatan Wonodadi, Kabupaten Blitar, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Timur. Berarti posisi tempatnya panjenengan ini berarti kan asli eneng ngono lho maksudnya iki. Engko terus. Nomor HP ini yang bisa dihubungi ketika jelas-jelas di sini ada peternakan ya toh. Iya. Wah, adoh heram ngebel iso ra yo iki, siji aku yo pengen duwe bibitan saka kono, kedua arep pemotaren tekok-tekok dhisik ngono iki, nomornya itu duwe HP apa ora? Nomornya ditulis ya. Heeh. Guys ya. Alon ae. WA ya. 0821 Baleni. 0821 4322 9845. Iki apa? Apa nomornya wi, Telkomsel apa Indosat apa apa? Bah ya Telkomsel. Telkomsel. Bah engko padha nagih utang. Itu on 24 jam ora kadung dibel, bah. 48 jam. Pak Jack ini nomor dibel ndak kena. Nomor misterius ya. Jadi setiap saat datang ke sini bisa, Pak ya? Oh, bisa. Nggak harus siang ya. Yes, wayah-wayah. Kene bolone oke. Nah, gitu. Di situ juga ada. Yo rono nah yo, sing kaya TV-TV ngono kae lho. Kapan neh ra ngene garap kami tuwa lho iki. Rene arang kadang repot. Rakyate rene ratek wani iki, kayak musuh ngene iki wis tak Sing wong tangga kene belajar ndak patek wani. Waduh aduh ben. Ora apa-apa. Iya, lho wonge gedhe dur medeni iki mbiyen tau gondrong ya tau macak wedok barang masamu. Toko lara perlu dudane fotone. Oh, ini bang pakannya. Iya, iki bang pakan. Wah, lah kok kaya kampli wong arep minggat ngene. Piye iki maksude? Lah piye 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 piye. Kok kampline kok kampli kaya wong arep purik? Apa wis ra kuat tuku tong apa bagaimana ini maksudnya ini? Iki anu, lek dadi kampli lek ngadah-ngadahne penak. Lek kampli kuwi. Iya. Soalnya lubangnya besar. Iya, oke. Isinya oke. Isinya banyak. Iya. Mungkin untuk 8 tong ini cukup satu perbandingannya. Baik, iya. 8 tong isi 200 liter air ini. Iya. Perbandingan untuk satu ini, satu karung. Wah. Wih, Pak Ben dengan kapasitas ini berapa hari jadi nih? Sak kampli lho. Kampline wong minggat lho. Biasanya lek sedina iki misalnya lek pakan iki full, ndak ada serangan ya 2 tong. 2 tong. 2 tong. Berarti sakmene lek dadi 8 tong, berarti sakmene mek 4 dino ya. 4 dino. Wah. Masalah. Ini silase. Silase yang pakan yang dicoper lalu dimasukkan dengan isi padat yang kendap udara. Kedap ora kedap ya. Kedap udara. Klerune. Indian ya sekolah bahasa Indonesia apa piye to, ora nek benere iki janane. Yang kedap udara sehingga menghasilkan ruang udara yang stabil. Ngono ya? Wong iki lho, ngonyek jarane. Apa lek ngomong bahasa Indonesia? Akhirnya kayak percil lah. Dadine pakan iki gak bosok kan ngono to. Tujuane kan ngono. Lek ditokne klekaran ngene iki kan iso garing. Iki lek wong bahasa Jawa diawetne ben awet. Ben awet. Awet ya. Terus kena dipakakne. Ya, lha iki lek dicoper tok diler dadi piye? Wah, yo garing no, garing ya. Garing. Lek digini kan ya nutrisinya pun juga tetap terjaga. Iya, terjaga. Oh, iki duduk fermentasi ya? Bukan. Silase. Silase. Berarti bahan aktifnya hanya bahan itu, tidak dicampur dengan yang lain. Hanya dimasukkan ke dalam wadah yang kedap udara. Kedap udara. Bukan tapi, kendap loh ya. Iya, tapi padat. Dia harus padat. Berarti didek-idek iki. Iya, didek padat. Khusus sekolah gawe silase tok ya iso. Oleh. Bayar apa ora wi? Gratis. Gratis lho. Gratis. Tis ning kene bayar. Karena yo ngene iki anu lho, kadang ketok sepele tapi yo enek kanca-kanca, Pak, aku gawe silase kok ora dadi, nyapa masalahnya. Dulu awal-awal pembuatan silase yo pernah gagal. Dulu. Iya, pernah. Oh, pernah. Ternyata bahannya apa kleru le carane? Bahannya dan sistemnya. Oh, carane kleru. Iya, carane kleru. Oke. Iki lho, geng. Ning kene wonge bener tampilane ya ora tek galak-galak banget, lemah gemuleh. Wis ya mbuh ki lanang apa wedok gak ngerti aku wis bijine dhewe wonge ngene iki. Tapi beliaunya iki ilmune enggak pelit. Rene belajar ya gak bayar. Gak bayar. Mangan diwehi, intine cara mangane ya padha. Ning cara lek pengen belajar pomo dikon makan wedhus, dijak makan wedhus, dijak ngarit babat gawe silase ya aja grundelan karena ilmunya langsung praktek ya. Iya, langsung praktek. Biar nanti ketika kita nol pengalaman dalam dunia peternakan, tuku wedhus piye engko carane urip, carane mangan, setidaknya punya bekal piye carane bertahan hidup yang dipelihara itu. Ngono ya, Pak Bayan. Iya. Divisi ya, mundak-mundak kondang loh. Wis manut aku. Wis manut ya. Manut. Ada bibitan yang dikeluarkan? Ya enek kemau lek menawa sing berminat. Ada ya, doro-doro siap kawin? Ya. Sudah kawin? Secara akumulasi aja, yang sudah isi itu biasa dikeluarkan dengan harga berapa doro maksudnya? Gara ngene, lek nyebutne nominal kuwi engko japri ae. Cuma kan ada yang sanen, ada yang cross, ada yang F2, F3 itu kan. Oh. Tapi secara global yang cross ngene lek tahap belajar mathuke cross apa sanen? Yo cross saya itu. Cross. Atau cross iki kisaran di angka berapa kisarannya ae? Tiganan, Mas. Tiganan. Iya. Di antara tiga ya, antara tiga piro atau tiga kurang piro, ndelok kondisi kambingnya ya. Iya. Oke. Jadi sekitar tiga lah, cara ambo 3,5 apa apa kurang dari 4.000 berarti ya. Iya, kurang dari Nah, kuwi mendekati itu jenengan sudah bisa bibit, ibaratnya engko belajar mulai dibekali lek pengen wis siap tenan, enggak harus beli di sini, Pak Bayan, ya. Yo, enggak apa-apa. Harus. Karena kambing yang sini memang dari pejantan ataupun dari induk itu sudah pilihan. Sudah pilihan. Mungkin ada, wah, neng kono mek sakmono iku monggo, karena kualitas itu yang menentukan. Jadi yang masuk di saat sini, kita membeli salah, ya kita rugi waktu, rugi pakan, dan rugi tenaga. Gak ada apa kadang dituku ternyata susunya elek karena genetiknya kurang bagus. Nah, karena kambing yang diutamakan jenis yang ini kan untuk kualitas susunya. Emang kan ya. sudah berada mana? Lek tuku bibit golek sing kualitas. Nah, iku mau Nah, kaya yang anu meng apa jenenge lombok kengke. Balik rono neh. Memang kan wis dibahas. Ya. Bibit menentukan Bibit kualitas menentukan, yang ya. Dikonsistenkan nanti. Oke, luar biasa. Ya, pesen kanggo Ya, peternak-peternak. Bener wong ra tek ndayani ngene iki bae ilmune kaya ngene. Ah, pesene piye? Nah, pesene peternak-peternak iki ya kaya intine ku mau, bibit itu menentukan kualitas. Jadi lek tukune bibit kuwi salah, engko seterusnya ya salah. Ya. Berarti carilah bibit yang baik dari kambing apapun. Lek PE ya golek PE sing luri, sing apik, sing luwes. Bibit, bebet, bobot ngono kae to? Betul. Itu menentukan sekali ya. Ya, menentukan sekali ya. Karena ilmu yang diberikan di sini nanti stadium tinggi ki. Iya. Ora kuat gendeng. Ya, bekalilah ilmu sebelum Anda beternak. Lah, kuwi lho, karena ilmu itu piye? Penting. Penting. Kata-kata hari ini apa jajal? Kata-kata untuk hari ini Apa? ya, kata-kata untuk hari ini ki bener wonge disawang sangar, asline ya ngene iki, geng, dari ujung. Pak Bayan, Sandalmu jepit iki pakai panggah iki lho, Pak Bayan, iki betat ping pira ngono lho pisan iki, Bang. Sofian kan harus sandalmu jepit. Kita akhiri ya. Oke. Mundak wong-wong mundak penasaran. Jadi alamatnya di sini adalah Desa Kaliboto, Kecamatan Wonodadi, Kabupaten Blitar paling barat. Nah toh, Iya. lek goleki titik lokasinya di sini seroknya apa wi? Boto Sinovac. Iya. Atau cari balai desa Kaliboto. Atau kantor desa Kaliboto. Tekokno, kamituwane ndi? Ya wis engko sing nyauri kuwi. Kami tahun mek siji aku. Kamituwane siji kayak iki arepe tak congne lurah arep iki. Pak Bayan, terima kasih ya. Oke, Sehat selalu sama-sama. untuk keluarga. Amin. Semoga semakin berkembang dan jangan pelit ilmu tentang apa yang jenengan miliki saat ini. Moga-moga berkah semuanya. Oke, amin. Oke. Matur suwun. Semangat untuk peternak kambing seluruh Indonesia. Semangat untuk peternak kambing seluruh Indonesia. Wes ya, tak Ya, balik ke oke. sana ya. Ya. Tak penutupan ben kaya YouTuber. Yuk, geng. Jadi bincang-bincang kita dengan Pak Bayan sing saiki dadi kamituwa yang beralamatkan di Desa Kaliboto, Kecamatan Wonodadi, Kabupaten Blitar paling barat. Jika ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya, kami mohon maaf, tapi tentunya dengan kekurangan keterbatasan ini kami berharap sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan, apa yang kita suarakan, atau apa yang kita unggah melalui YouTube di Jack CMF ini. Semoga bermanfaat. Dan mohon maaf sekali lagi bila kami jarang buat konten ya, mohon maaf. Yes, dongakno eh, muga-muga selalu ada waktu untuk menayangkan tayangan-tayangan di seputaran dunia peternakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.